Iki nek aku malah dirayu iki lho, Mak. Bawane kok lali. Lah iya ning mburi aku malah didik-dik karo papa kok. Aja nakal. Iya. Ambek ngomong sik yo Mas yo. Iya. Aku suwe tau bawa iki kok lali. Lah mula ra mula. Apa dine dirimu wong aku wayah mlebu mbiyen iki ora malah keturu kok. Karo sing arjen iki aku ya keturu mbiyen kae. Ndahno apa wi SJ sarjana hukum. Apa Mas? Sarjana apa? Sarjana anu iku, Bos. Tulisannya kan SJ. Iki kak aku kok dikebuli terus masemu jengklong kok piye? Biar manik keksu mandi senadyan ngambung sedelo nambahi seme Haji sampun lulus Raharja bawanipun kalajengaken napa nak Cahayu? wonten panggodane ngatos. Panggodane katres. Oh rada lapi sithik ya Mas. Suwe kok Iya kanggo iya. kok. Mula ora kok. Nggih. Bekake sapa wae nak ora tau dilanyahke iki ya ngono. Akeh laline nak ya. Ya ora masalah. Yuk monggo Olympus campur sari. Hey! Kirane kirane kok cuacane manut karo diriku no ya. Kok manut? Lah tek ora aku sambat panas serem saiki dimendungi kaya ngene. Lah pancen trae iki hawane. Hawane kudu mendung panas ngono. Oh tak kira mandiriku. Mas, Ya pripun? iki lho nyuwun aku wae.
Oh iya, wah tukang Bu, Pak Bu, niki sing tukang ngendang nyuwun aku wajah sanjange. Hah? Oh, sak kopi nisan lah. Mbok yo ndang ngomong ket mau. Ah ya Allah, kopi Kang. Kopi Kang ya? Kopi Kang. Ora, susune sepayat. Kok es teh itu lho, Mas? Lah iya. Oh, ya le tuku le tahun wingi. Lah, kandhane 2023 tekan saiki buka ya wis payat. Ya, nak ya. Tak semalaman Sareng kalian Olympus Nyampur Sari berke sarengan kalian AGS Audio Rental Kabedekan Video Sotek Fikri Production Sugeng Amersa. Oh iya. Dijak sik, dijak sik. Son. Ya Allah. Kandhani nek mamah kerja iki gak boleh nderek nggih. Lah salahe sapa? Nek mamah kerja ku duduk nang ngisor. Salahe sapa? Rambut tinggali mimik kok. Mimike kandhani wis gak metu. Lah iya, mergo ki mimik wis mambu mbako terus iki ya. Aja mimik mamah ya. Aja mimik mama, mimik mamake wis mambu mbako. Aja mimik mamah ya. Ah iya. Ya. Enggak. Lho, maksudnya ki mama iki ngono ya. Iya, lah iya mama iki. Lah sing mama kono mambu mbako mboten? Oh gak. Oh lah, mamake sing pundi? Sing ndi, sing ndi, sing ndi? Sing ndi? Sing pundi niki? Oh, sing pakai biru niku. Oh, sing kapelane. Lah bapake sing pundi? Bapake sing ndi? Loh, bapake hilang. Ayo, bapake hilang. Kok ana bapake hilang? Iki mama iki bapake yo hilang iki. Lah bapake sing emek sapa? Apa?
Oh, Bapak Dilang. Iya. Lah krunguku hilang kok, Bu. Bapak Dilang. Heeh. Lah bapake ning ndi? Bapak. Oh, nika. Oh, Ngono lho, alah. Pak. Kok iso get-geti wong Lah aku? iya. Heeh. Adik nek mbumbuk ning pinggir apa ning tengah? Ning tengah. Ya wis ora apa-apa nek nang tengah. Ora perlu tak proses. Pinter. Pinter berarti ki anak lanang ya pinter, anak wedok ki manutan kok. Nanti pengen punya adik lagi enggak? Enggak. Enggak. Kok enggak toh? Kamu kan belum punya cewek, adik cewek. Heeh. Itu kakak. Itu Tapi kakak. kan belum punya adik cewek. Ya kakak kan cewek. Tapi kan belum punya adik cewek. Adik, gak mau ribut. Ah, pinter, nggak mau ribet. Nggak mau ribet kaya. Gak mau ribet. Lah Nanti iya. adik yang ngomong, nggih. Ya kaya sing takok kuwi ora pengen ribet tok. Kandani kok. Nah iya. Ini umurnya berapa? 5 tahun. Namanya siapa? Asif. Asif. Asil, Asif. asin, uyah. Kok uya sih, Mas? Lah asin kok uyah. Asif. Asif, Iya. asif. Kuwi kudune wong sing merongos ana cetha. Lah nek biasa kaya awakku niki ya ora Sini patek-patek. kan rodok merongos. Ya sithik ngono wae. Lah ya mulane iku ya sondok-sondok ngono. Nah, Asif. sedikit lagi ya. Sedikit lagi ya. Joget meleh. Nanti minta lagu apa? Hei tayo, hei tayo. Lagunya minta lagu apa? Enggak tahu. Iki kok biasane sing njaluki perwakilannya bapake ngono ki ya. Biasane lho ya. Lagune ngerti aku. Apa? Cintaku hanya kamu. Lah oh. Iki senengane bapake karo ibuke iki biasane iku. Ya enten kedina ya. Perang sithik ya Le ya. Oke. Atur. Matur sembah nawun setunggal langgaman jangkep bawanipun sampun paripurna kalian Dek Wiwin Saraswati. Laraswati. Paras. Oh Saraswati lah iki mau pisana bener lho ya aku. Kok paras? Waras. Waras. Lah dhewe iki durung waras ya. Gak entek Sondo. nemo aku, Mas. Lah ya iki muga-muga engko gak umat neh ngono wae. Iki kan Jumat to ya. Dek bengi umat aku. Oh ndek wingi umat. Senut-senut ngono piye? Ora. Lah ya bener anggere Rasane palem. gak ngono kuwi ya, Mas? Hah? Rasane ora senut-senut ngono Wis kuwi. wis beda. Wis beda. Ya Allah. Iki rasane gatel piye kepriyek ngono ya. Kuwi kok obate gampang. Engko ning guri tak engko ning guri ngono tak kek solusi. Aku ngerti, Mas. Apa? Rek karo obat mercon. Dadi sumet ngono. Ya aku langsung mari. Lah makandane iku kok disumet ngono barengan ngono. Oke matur sembah nuwun setunggal langgam sampun paripurna kagem matur libur kangge jambe saya. Kalian Olympus Nyampor Sari AGS Audio Fikri Production Multimedia Video Sotek. Setunggal lagon Camporo Sari utawi dangdut gagerake tayub nggih wonten. Gede-gede kagem matur libur kangge jam saya para tamu undangan Mbah Kakung Suwono Putri Kang Mas Mbak Yu bebile mangke badhe nderek ngregengaken swasana kula tenggok atensi saking panjenengan sami. Salajengipun badhe katemengaken malih setunggal widowati ingkang wijil saking Ladan Blora Mustika. Sumangga kabur jemeneng wonten Diahayu Fafa Nabila Olympus Nyampur Sari.
sini to Mas gak modot-modot. Lah aku tumbuhnya ke bawah ngono ya. Tak gedekne iki ora awakku. Lah apa? Tak dhuwur iki ora tak dawakne ora sikilku. Lah apa? Anuku. Anu apa? Tegese anuku ki rasa kasih sayangku sing tak gedhekke ngono lho. Oke, sing didawake apa? Sing tak dawake ki kesabaranku sing tak dawake. Si bagus. Lah iya. Bagus. Pikiranmu sing ora mestine iki. Ora. Alah aku Ora ngerti. ono. Lah wingi dirimu ya pikiranmu diutek-utek bebek nganti butek ngono kok. Buyar wis. Buyar lah kandhane. Oke, ini dengan acara apa ini? Unduh mantu. Mana yang diunduh? Mbak Octavia kalian Mas Atif. Sing ndi, Cak? Sing ndi, Cak? Mantene sing pundi kula? Goleki, betul. Goleki. Aku kok golek manten ya semene kamu. Semene Manten ndane iki kabeh. manten Lho, iki. kabeh. Ana sing manten kawak, ana sing manten sedengan, ana sing Ana manten sing manten anyar. sepuh ngono. Lah iya. Sing ndi ta? Mosok kon goleki siji-siji ra ya. Goleki sik Sing sepelan kok saiki kok ora ana bedane nok nganten anyar Setelan karo. kabeh ya, Mas, ya. Kaya Aku mbek kowe ngene. Nah, kaya awakku karo dirimu iki ra ya wis sepelan to. Setelan apa? Setelan merah-merah hati ngono lho. Nah, jan dhuwur dirimu sithik ning kaya panggah pas ngono. Mula dadi wong lanang iki gedhe. Ora masalah ning ya panggah pas kok najan dhuwur sing wedok kok. Iya ya. Iya. Lah ya terus piye? Oh wis gawane ngene kok. Iya, juboke kali sasana monggo ndek wau Dek Apif Dek sama mau Apif Sini. bapake Ini sama tante sini. kalau mau mimik minta mimik Dek Fafa ya, Mbak Fafa nih, enggak apa-apa. Masa metu terusan. Nak menawa sithik-sithik. Ora metu Dek rasa. Lah wong kandungane lho semono gedene, mosok ora metu. Ya gadem cilik Oke, mungkin ada permintaan dari ibu-ibu boleh. Tertawarkan. Ada apa? Belum ada. Oh, belum ada. Nanti. Oke, ini satu terkolaborasi bersama Olympus Nyampur Sari. Kagem matur libur kangge jam saya semoga Dek Fafa. Dikasih Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya ki apa? Alah, kowe wong tuwek gak roh. Iya, aku orang tuwek, anak tuwa kok wis diunjuk. Wes setengah tua, setengah sepuh gak ngerti lagune cah enom. tak bokok. Ini lagune cah enom iki. Asam. Ya Sini semoga aja, sini Olympus aja Nyampur loh. Sari AGS Joget. Fikri Production. Aku seneng jogetnya omang kok Mas. Jogetnya senjentit. Akan joget kok, ora jendit-jendit. Sini, di tengah sini. Di tengah. Nah, di dancer ta. Oh jejile mbok waris yang tengah kok terus kok. Loh. Piye teh? Maksudnya ki nang tengah. Ning tengah. Oh iya, ning Lah tengah iya. ae. Aja Aja gelem diturunno pinggir-pinggir. dhewe ya. Aja gelem Lah. turu dhewe. Ning Lah buke iki warah-warahne. Ya monggo Olympus Nyampur Sari. Luling mekar lan semi puspito ing taman sari manglong bareng sang wangi kalawan ulane dadari ngambarong sasmito sang kumbang wewayang rangsang pucuk